Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak utawa Ibu guru wali lan sedaya kanca-kanca siswa utawa siswi SMAN 1 Panggul. Boten wonten ucapan luwih agung tinimbang puji syukur dumateng arsanipun Gusti Allah ingkang sampun maringi rahmat lan hidayah dhateng kula lan panjenengan sedaya. Sholawat triring salam dumateng junjungan kula lan panjenengan sedaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi petunjuk dumateng umatipun sedaya. Ing mriki kula dipun utus dhateng kanca-kanca sedanten inggih maksudipun menika makili Hari Pendidikan Nasional. Pendidikan niku penting sanget kanggo sinten kemawon. Tanpa pendidikan manungsa boten wonten artine. Mula niku kula lan panjenengan sedaya tansah memperjuangi pendidikan kangge sinten mawon. Boten mandang suku, agama lan golongan. Perjuangan kemerdekaan kangge hal menika sampun diwiwiti saking jaman rumiyin. Wonten kepalan Sumpah Pemuda Budi Utomo, kula lan panjenengan sedaya kudu mengisi warisan kemerdekaan menika kalih kegiatan ingkang bermanfaat. Mula menika kula pesen kalih kanca-kanca sedaya monggo tansah nyambut damel ingkang telaten, sinau ingkang sregep lan ngisi kemerdekaan Indonesia menika ingkang hal-hal sing bermanfaat. Cukup semanten sambutan saking kula, mbok bilih wonten kelinta-kelintunipun atur kawula nyuwun ngapunten. Kula akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.